pas separuh koyok pas kondisi saat ini kan separuh Mas Gun kondisi isinya 2 masakan ngono kuwi. Terus masakan iki ditimbang sak masakan iki pirang kintal lah, gue tidak tahu nimbang geng. Terus per ekernya ini harus segini kilo, ya gak tahu ngukur ukurannya iku mau. Pokok siji lek kakean mencret ukurannya kuwi kondisi wedhuse iki enek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack CMF. Untuk kali ini bolak balik panggahan Mas Jack comborane opo. Kok ndelok ning TikTok nggawa senso jarene tanpa hijauan urip. Piye carane urip tenan apa ora? Oke. Tentunya izin ndak izin panggah tak gekne geng. Demi panjenengan ya toh. Mergo iki lek renek jenengan iya videone ndak didelok wong sing ngomong iki ya cegel gak didelok. Nah, ini mumpung ada request apa to jane comborane sing tanpa hijauan kok sampai iso urip, terus sampai jarene ket ngingu ora sah gawe hijauan iso urip. Nah, untuk kali ini tema kali ini adalah comboran lagi. Dan seringkali kita buatkan konten pakan dan menu yang dibuat di kandang bako. Jadi seperti ini. Simple terus penak golekane, tapi ojo kudu dipodo kene geng, jangan sampai harus aku kudu podo ning ngene Mas Jack mergone nggenku ya podo ae nggae ning ijoan, kudu podo jangan engko lek kudu dipodo daerah panjenengan ndak ada atau sulit golek sing bahan iki lah engko malah ndak iso rutin akhirnya engko teledor. Jadi kalau bisa yang pertama dimengerti dulu dan dipahami, karena kalau sudah mengerti dan bisa memahami itu akan mudah untuk dilakukan. Jadi ojo kudu dipodo, setidaknya manfaatnya podo neng walaupun bahannya gak podo ngono lho geng. Lah kok wah ini Mas Jack gawe ampas kangkung S20 sedangkan di daerahmu itu sulit untuk mendapatkan. Lah kok kadang oleh ampas, kadang enggak, kadang kangkung, kadang enggak. Lagi lah malah repot iki yo. Bukannya mempermudah tapi mempersulit dan mempermumet utek malian ya toh. Jadi kalau di daerah jenengan iki mudah digoleki, penak didapatkan, tentunya dari segi finansialnya pun akan irit. Lah kok lek angel digoleki enek pomo jarake engko 100 kilo ngono. Pok tempuh. Wi 100 kilo pok tempuh seminggu ijik urung cegah. Lah tapi engko lek nyelot suwi waya udan akhirnya gak kok compor mergo cegah. Nah, itu cari yang mudah didapatkan di daerah panjenengan. Semisal kan banyak yang menggunakan ampas tahu ada, onggok telo pun juga ada. Nah, kebetulan di daerahmu onggok telo ya gunakan. Nah, gunakan. Kalau di sini nah ini. Nah, ini contoh Mas Gun. Ini kan ampas tahu. Nah, ini bisa diganti opo ae ning daerahmu sing penak digoleki. Ya cukup kepodo, kok angel digoleki kudu nggae iki, sedangkan eneke adanya ampas tahu jarake adoh. Lah kok pok tempuh akhirnya engko oleh iya kuwi mau oleh seminggu cek oke lah. Lah engko nyelot suwi lah sire ngingung ngene iki kan bertahun-tahun dan bisa bertahan dan juga terus berkembang. Lah engko lek nyelot suwi cegah semisal ngene awake dhewe contoh ae. Hari ini mangan sego, sesuk mangan tiwul, sesuk neh tiwul, sok mber sego jagung. Lah iki weteng rak kaya diublek, ndak iso stabil. Kalau menurut kita itu wedhus sing toto sing anteng kuwi ketika menu makanannya itu ajek, disiplin dan panggah. Nanti melihat kebutuhan, semisal engko enek sing rodok tas lahir, rodok ditambahi titik karena itu dia piye ya cara wong nang duwe tanggungan keluarga. Yes, pomo anak-anak kan dia kar mogone ndi? Nganu nanggung nyawa liyane. Manfaatnya luweh akeh ngono. Nah, ini yang bahannya iki meng ya iki meng teko ndi bahane rung diomongne. Kalau di sini ampas tahu. Ini ampas tahu. Terus S20. Nah, S20 lalu
kangkung kering. Kangkungnya kering seperti ini. Ini dikum sik. Iki dikum ora mergo ben mateng ngono ora. Ini dikum ini biar larut bleduk-bleduke, geng. Bleduk-bleduke ben larut, ben ya ora-orane iki rada nyuda. Kok kon menghilangkan langplas ngono ya ora iso. Tetep panggah ben suda ngono. Nah, nyapa nggih S20. Dulu sebelum adanya S20 ini kita bukan promosi ya, lagi gawe iki gak popo, enggak gawe gak popo, tapi menyesuaikan daerah mungkuk. Contohnya iki, wah lha ning daerahku lek ora ning S20. Terus enake pomo ideo main Jawa, enake ning daerah Sumatera, kudu gawe iki. Lah iki ora mempermudah lah malah mempersulit iki. Polar atau apa yang mungkin wedhus dhewe nyaman ning kowe dhewe sing iso ngukur dhewe. Wah tak pakan ngene apa enggak kaya peyek ae ya. Wah rada ditambahi. Wah tak pakan ngene mencret iki. Ya digoleki dhewe. Jadi kita pahami, kita dimengerti dan dipahami kok enak, geng. Ngeslow, tidak ribet dan jangan dibuat sulit. Kalau bisa peternakan itu kita buat mudah walaupun pura-pura mudah. Ngono lho. Maksudnya iki piye ya cara lek penyampaiane wis ngono kuwi lah, aja digawe sulit. Aja digawe sulit. Nah, iki. Lah ngene iki nanti setelah ini diguyur banyu panas. Jadwale ngono Mas Gun. Iki ampas tahu. Terus S20 nanti diguyur seperti ini. Nah, diguyur banyu panas. Anggapan kami yo wong dhewe lho lek madang ki beras kae lek urung didang yo ora cerdas. Yo wis saora-orane mbuh manfaate piye kita gunakan air matang. Ben rada anget lek isuk sarapane anget ngono kan enak. Nanti kita guyurkan ke sini dalam kondisi umup. Nah, kuwi banyu entah ora kena ya lek kene gawe banyu mateng kuwi manfaatnya kalau kita nutrisi gak ngerti wis soalnya gak sekolah nutrisi nanti kalau kita menjelaskan itu melewati ranah caranya melompat ranah ya, karena kita belum ahlinya. Yus mek dianggap iki lek digawe banyu panas mateng ki rada apa ora-orane iki anget ngono lho, manget-manget ben rada mempeng lek mangan seperti itu. Jadi kudu banyu anget iki ben piye yo gak ngerti aku banyu anget iki ben piye yo ngerti ku ben anget ngono. Ngerti ku ben anget. Nah, ini diguyur seperti ini. Setelah itu diguyur. Nah, diguyur. Setelah itu diguyur ngono kuwi. Iki diguyur iki ben anget, geng. Jawane engko cara wedhuse ae dhewe ki lek anyep karo anget seneng ndi ora sen enak anget, tapi lek sing ra doyan anget ya pilih anyep. Tapi kalau lek ora doyan anget kuwi kira-kira ya mesti ada keteroblan tahun tune loro apa. Ya mestine lek mangan iki anget enak ngono. Diguyur banyu anget ini ki. Ya sing kuwi 3 jenis di sini yang digunakan. Nah, kemarin kita ngunggah tanpa hijauan. Ya iki pakane. Nanti gajule hijauan setelah ini langkahnya. Jadi itu kita buat mudah walaupun pura-pura mudah, kita buat edok-edok ngerti walaupun belum begitu mengerti. Tapi cara ini kita lakukan agar supaya peternakan kami bisa bertahan dan berkembang. Nah, menangkal kerugian. Ngene iki tipakan niki badhe apa rugi ya gak ngerti, geng. Gak ngerti badhe rugine ukurane sepiro hasilnya gak ngerti. Yang jelas kami menikmati, kami mensyukuri dan kami bisa bertahan di peternakan ini bertahun-tahun berarti ya lek rugi nggak kita lakukan ngono. Lek badhe rugine iki masalahe setiap individu kuwi ukurannya beda-beda. Lah aku kok ngomong badhe iki diterokne ning daerahmu dari segi materi rugi lah aku ya mumet. Nah, masalahnya ukurannya badhe rugine setiap orang itu nggak sama. Yang jelas yang penting ki yang kita pelihara, yang kita rawat itu nyaman, yuwiswi penak. Seperti lagi. Ya iki gajuli ramban ki nek kene. Iki gajuli ramban ki iki. Iki gajuli ramban. Iki apa Pak Jack kok dadak diublek kok kaya dadak dikum. Nah, iki kangkung kering, geng. Nyapa kok dadak kangkung kering? Karena
kita nggak punya lahan hijauan, dan hijauannya pun bila dikasih itu sangat minim sekali. Loh, aku berarti kudu ngono aja. Lah engko daerahmu ramban turah-turah manut iki akhirnya bukan meminim biaya malah menelan biaya banyak. Ini kita pakai ini karena di daerah kita ini ki ora gablek ramban, geng. Jadi ben iso ngimbangi awakmu sing daerahe rambane akeh. Lah engko ramban ning daerahmu san sak pirang-pirang turah-turah. Goro-goro lihat video ini melu-melu kaya iki, sedangkan di daerahmu golek bahan seperti ini angel. Lagi lah malah mempersulit pekerjaan dan ngentek duit swingko. Jadi ngono kuwi. Tapi kalau bisa piye ya? Karena ini kembali lagi yang kita openi ini kambing peranakannya tawar sekali gesing loh ya. Karena menurut pemahaman kami kambing PE seperti ini bila aidwi rodok marem memang harus perlu dicombor rakitang titik ngono. Nah, tapi mareme nyawang open-open ini setiap orang beda-beda loh, geng. Tapi lek dicombor iki rarane iki disawang kok ukurannya iki marem, rakitang titik dicombor. Nah, ini kangkung kering ini awale kuwi ijo, geng. Ya wis kangkung sing disayur sing dikulep sing mau pangan bendina kuwi lho, geng. Ya kuwi neng itu dikeringkan lalu diselip. Wah, prosesnya panjang, gak panjang karena kita prosesnya hanya tuku. Sing proses kuwi bakule kangkung, geng. Itu. Sing proses bakule kangkung bukan kita. Engko lek sing proses kita ya yang kita prosesi ndak ada karena ini bukan di daerah kami. Ini di daerah Gresik, Lamongan, Bojonegoro sana, pabrik iro anu kangkung ini ki yo ning sawah ora-orano, geng. Lek apa jenenge tandurane iki ora kok cut pabrik iki bahan apa dicampur, gak. Ini kangkung memang betul-betul kangkung yang tumbuh dan kangkung sing pangan awake dhewe lek apa jenenge ulek ngono kae. Nah, iki gunanya dikum ini tadi. Gunanya dikum supaya ne bleduk-bleduk kuwi ben ora patek ketut. Tapi kon resik banget yo ora mestine. Masalah iki yo mek dikum. Seperti itu. Nah, dibaleni neh, ini kangkung ini gunanya untuk gajule hijauan. Makanya untuk pembelaan bahasa kami budang ngarit lur. Nah, kae. Kalau memang kita konco dulure akeh wong tukang ngarit, seringkali kita melihat status WA, status Facebook lewat wis ngarit warung. Kita ya sedih sebenarnya, kalau boleh jujur ya kita tersinggung. Lah orang duwe apa-apa budang ngarit burung, tapi kita mengimbangi ngaritnya mek ning status, geng. Ngaritnya mek ning status. Budang ngarit ya ngarit ngono tok. Lah sing dirit masalah gak enak. Masalah wingko ki tonggo-tonggoku lek aku budang ngarit mesti wingko ditutne digakne gebok lho. Lah arep ngarit nanti mesti golek colongan ta wong ora duwe lahan. Arep nyane ndang ngarit lah arep nyolong ngendi kan ngono. Nah, itu gajule kangkung kering ini biar kebutuhannya wedhus kuwi cukup. Bah lelek tanpa hijauan. Lah terus piye lho jenenge wedhus iki hakikate mangane tumbuh-tumbuhan ijo-ijoan kacang-kacangan. Lah kok majek kae kok jan mek dicombor tok iki rumene apa ya iso puter. Lah jadi comborane kuwi mau, geng. Ada penake wong ngomong iki lek pomo diibaratne rumangsaku lho ya. Ampas tahu iki kuwi segone. Terus kangkung kering iki jangane sayurnya. Terus S20 kuwi tahu tempene ibarat bahasane lawuhe. Jadi segone kuwi ibarate ampas tahune kuwi jangan lek ning wong desa kuwi ngarani jangan ning lek bahasa Indonesiane sayure kuwi kangkung. S20 iki kita ibaratkan lawuhe. Jadi tempe tahu gerih kuwi lah cara ibarate lauknya. Jadi seperti itu. Cukup ora majek? Wah iki lek wedhuse tak tekoni wis cukup ora mangani ndak tahu nyauri, geng. Tapi kita hanya bisa melihat pergerakan pertumbuhannya. Lek cukup ora niki ndelok kondisi fisike. Lek dipakan ini 5 sasi cik pakah kaya payak, wah iki kudu ditandani, wah kurang dik iki ngono. Dadi sing ngukur ae dhewe, geng.
Pas nek kok ndak iso lemu, digoleki dhewe terus dicari. Terus digoleki, wah, nyamane piye ngono. Kita ukur sendiri nyamane piye ngono. Nah, lek wis ngene, iki engko diublek. Diublek iki diudek supaya ben campur. Nah, lek awake dhewe mangan lek diublek kadoyan. Tapi lek wedhus wis panggah doyan, geng. Lek wedhus panggah doyan. Wih, ini diublek. Lalu kita kasihkan. Yo mek iki, geng. Jadi kingko iki di sini nyombornya pagi jam segini ini ke jam berapa ya? Jam 7 ya. Ini jam 7. Nanti manganen neh itu jam 5 sore. Jadi iki dicombor isuk. Iki kok dipangan entek. Entek iki jam 7 sampai engko jam 5 gak mangan, belas gak mangan. Mangane neh engko cetuk mangan neh jam 5. Kecuali yang mungkin yang kita ajak jalan-jalan itu kan enggak kabeh, maksudnya yang maskot kebutuhannya beda. Kalau yang breeding itu kan wis pokoknya jalan. Tapi kalau mungkin kalau kita ngingu maskot ya kita mempunyai skill sendiri-sendiri. Ya kudu panggah enek panganane lah cara nune. Soalnya kan dituntut ada perlawanan di arena kontes. Tapi lek breeding ora dilombakne, pokoknya dhewe nyawang nyaman ora tek kaya peyek. Ora kate anu kan wis pas ngono ae. Lah engko lek dilemok-lemokne titik pakane kakean, jadi ternak iki engko malah ora mempermudah malah mempersulit. Nah, diudek ngene iki. Diudek ngene iki. Nah, diudek iki segone jangane karo lawe dicampur dadi siji, akhirnya terus dipakakne dingge gajuli atau bahasa pembelaannya wong ora duwe lamban. Jadi aku ngecepres iki mengke asline bahasa pembelaan orang duwe lamban, geng. Tapi mungkin ya muga-muga bisa dimengerti. Jadi lek gak duwe lamban iki piye ya amprih peternakan aku panggah jalan ki matuk opo sing tak gunakne. Jadi di sini kebetulan ampas tahu ya kok penak banget ndak karena kita sudah punya langganan sak dulu jadi panggah dibagi, geng. Lah, tak baleni neh iki engko ojo kudu podo mok terokne iki. Ini hanya batas-batasan saja dan skill untuk merawat hewan rawatan kita. Samarku ngene, geng. Semisal di daerah yang nggak enek ampas, semisal nggih contoh ya. Pomon ning daerah anu Sumatera. Beh, Mas Jekae gaya ampas, aku kudu gaya ampas. Ojo, delokan dhisik daerahmu, lah kok kudu kek ampase anake ning Bogor. Lagi nyebrang tok Merak Bakaune lah ya perlu biaya. Lagi orang malah mempermudah, malah merepotkan kita. Ngono. Jadi gunakan limbah di sekitar wilayahmu itu sing enek. Dadi aja kudu padha. Engko gak enek di enek-enek lah akhirnya malah mumet engko. Nah, iso apik apa ora dilakoni sik. Kita pahami, wah wedhus iki kurang ora ya tak pakan iki. Lek enggak padha ngono kae. Ini hanya memberi edukasi batasan-batasan saja. Yang kita nggak punya lahan seperti itu, sama sekali nggak punya, geng, sama sekali nggak punya. Dan pertanyaan ini pasti muncul, lah kuwi pakane duit, mesti ngono iki. Engko saurunge komen wis tak cegati dhisik. Dadi engko lek wayah enek wong komen kan ndak sida, tapi ya komeno duite piro ndak tak omongi. Engko gak nang sing komen pakane wi. Lek ngono carane pakane duit. Lah duit piye? Lele awakmu ramban duwe ramban. Lah kene enggak duwe lahan terus ya enggak ngeramban asile njaluk padha awakmu engko nesu peh lah kae ya dadi jole kuwi mau. Pomo dia ngarit punya lahan, kita enggak punya lahan, jangan dipodo karo sing duwe. Ya kita harus ngeluarkan uang karena enggak punya lahan iki mau. Ngono. Lah engko lahan gak duwe, gak gelem biaya, hasilnya njaluk podo sing duwe lahan sing tanpa biaya garek babat. Wah, lah iki yo donya carane ngene ya berat. Jadi itu kita hanya ngimbangi yang punya lahan. Piye carane? Wah, mosok ae dhewe keinginan untuk beternak gara-gara nggak punya lahan, sedangkan kita keinginan kuat gak sido lah ya eman-eman.
Jadi seperti itu. Dari dulu, dari awal kita memang nggak punya ini, lahan ramban nggak punya. Dan sampai sekarang alhamdulillah ya bisa berjalan dan bisa bertahan, dan keinginan kami masih terus mengembangkan. Berarti ojo ditekoni aku badi porugi. Aku gak ngerti badi rugi nih. Yang jelas jawabannya badi rugi nih kita bertahan hampir OTW ke 20 tahun peternakan ini. Jadi lek ya wis oleh-olehna dhewe lah. Lek gak ada untungnya, alah aku wis jamin sebesar apapun nominalnya atau sebesar apapun modalnya, itu lek rugi ya setahun wis suwi-suwine betahe wis sak kandel-kandel duit maksudnya iki. Tapi kalau berjalan dawa ya aja ditekoni badhe rugine. Masalah badhe sepira-pirane wong ki beda, ukurannya beda-beda. Nah, bar iki engko di wah-wahne geng. Ya. Iki kontene ngene. Lek kurang paham anunan dhewe geng. Jadi kita ya nggak memaksa untuk yang penonton ini paham ya gak iki. Sing jelas wis iki ini hanya menceritakan apa yang kita lakukan, yang nggak enak ijuan langkai piye ya ini. Padahal ini bolak-balik tak konten tentang menu makanannya ya mek ngene iki. Sesimpel ini dan tidak rebyek. Jadi lek pomo kancane ngarit ngono ya mek ngimbangi ning status tok, masalahnya aku engko lek bar nyomber esuk nyandi ngarit. Lelek ngarit iki engko wis tanggaku wis langsung lah kuwi golek colongan endi wong ora duwe lahan. Oke, dijeda dulu Mas Gun. Berapa? Tas tak jeda ndelok menite. Engko lek dawa-dawa sing ndelok engko tak lak munek-munek. Iki dilosne apa piye iki Mas Gun? Los. Ah, kebetulan teman kita, dulur kita dari kru KKTV. Nah, sing biasanya mau tonton idolamu kuwi geng. Nah, iki genten iki tak kon ngenek iki cek CMF iki. Karena kita bolo, kita dulur, kita keluarga. Iki dilos nih ae. Nah, iki wis mari le ngudeg. Diwene, disajikan. Nah, iki lek nyajekne ngene. Disajikan. Kita lihat doyan apa ora. Nah, tapi lek sing delok iki wali mesti doyan wong panganane mendina ngono kuwi. Jadi itu dipakan. Jadi seperti ini. Iki engko lek pomo bar mangan iki, geng. Kancane ayo ge budal ngalit, Lur. Ade mek garek ngimbangi. Yo budal ngarit. Tapi gak melu. Lek melu golek colongan kuwi mau gak duwe. Mek ngimbangi. Kita adus, kita bisa pergunakan untuk guyang wedhus. Yuk kita pomo kancane apa ngono kae healing. Kita iso melu healing karena mangane neh engko cek sore mangane neh. Tuh, iki dipakak-pakakne. Nah. Pakak-pakakne iki padha karo anu, geng. Padha karo ngebrukne ramban. Nah, iki padha karo ngebrukne ramban. Wis rambane, wis sak segone, wis sak lawe. Iku wis sak segone, wis sak lawe, wis sak lawe, pokoknya wis menurut kita wis dilengkapi ngono. Poh iki wedhuse iki nyaman po gak karo iki gak ngerti. Sing jelas kita hanya melihat secara fisik wedhuse iki kaliren. Secara fisik wedhuse iki penak, lek turu penak. Ya mek gur ngono kuwi, ngukure mek gur ngono kuwi. Jadi apa to panganane kok delok ning TikTok nggawa senso jarene bisa bertahan lek ranu rene ya mek kuwi, geng. Kita jangan dipersulit. Kalau dipersulit engko malah repot awake dhewe. Kita menyalurkan hiburan, menyalurkan hobi lah kok tambah kerepotan lah tambah mumet. Tapi yo aja gah repot, masalahnya ngurusi nyawa, geng. Seperti itu. Terus ya aja dipodo mau, bolak-balik tak omongne aja dipudu podo. Oleh dilakukan podo, dipraktekkan sama ketika di daerahmu itu golek bahan sing kaya iki itu mudah. Lek angel aja ditiru. Golek ana dhewe apa gajule kuwi sing kirane meh podo manfaate. Aja sampe dipodo. Lah engko samarku ngene iki.
video ini dibuat, terus peternakan itu sudah jalan dan nyaman, roh video ini diganti, terus sesuk mencret aku dilabrak iki mestian. Jangan. Ini kita memberi apa yang kita praktekkan, dan mungkin bagi yang lekas dan di situ daerahnya podo karo iki ben diteroleh gak podo ya yes apalah digoleki dhewe. Pemegang enek gamblong kok telo ya kuwi gak apa-apa. Wis pokoknya kita permudah ya geng, ojo sampai dibikin rumit, ojo sampai dibikin rumit. Semisal gini, silaturahmi dolan, ya toh, terus sambung dulur, wi gunanya sharing tentang nekmu piye, nekmu piye, piye. Penake wong-wong cara bahasane wong sekolah ngono, pahami apa yang kamu lakukan. Minggu mesti penak mau lakoni geng, nggak mesti nggak rumit. Pokoknya yang jelas mau melakukan aktivitas yang mau kamu lakukan. Wah iki bahasa ini mau gendaan lagi. Wih pahami dulu. Kalau kita pahami dan kita mengerti, itu pasti akan mudah kita kerjakan. Semisal gini, Pak Poh, dia ini merawat kambing ini, kalau kandang ini penuh kapasitasnya 150, tapi yo kadang penuh kadang kosong, soalnya kita juga keluar masuk. Nah itu dikerjakan sendiri. Yo repotnya kuwi paling pas ngelung-ngelung ning bak ngene iki rada suwi lek pomo iki bak. Tapi sik tak ditikoni. Sik ganggu sik. Ini sampean lakukan mudah, ruwet, rumit apa yo mes ngetutne alur ngene? Anu, piye yo lek ngarani ngono kae? Piye? Yo wis. Maksudnya bedane ngene. Wedhus pas akeh karo bek iki bedane piye? Bedane lek wedhus akeh goyange rada suwi. Goyange anu, apa jenenge? Goyange ndak maksimal. Ndak maksimal. Ndak maksud itu. Keselen wi lah. Lek sing ning tentang kaitannya pakan rumit ora ngono. Ndak ya. Ya mek wektune tambah. Karena nyawane tambah. Nah, masalah bake yo sampe nitung palongane iki palungan. Arek ngeping nih. Heeh, engko wayahe mlaku wis cukup malah urung. Oke, dilanjut seperti itu. Jadi sing rada rumit kuwi mek nambah durasi wektu. Semisal umpama lek wedhuse 10, bak 10 cukup. Tapi wedhus pas 20 malah 20 bak. Ya mek kuwi kok mumet gak? Paling mumete ya kuwi mau giliran guyang kan malah tambah, waktunya pun juga tambah, tapi sama sekali tidak rumit. Tidak rumit iki ngene. Wah, wedhus teko tak pakan opo ya, bah kepiye ya. Ya perasaan itu pasti ada, tapi nggak semumet-mumet banget ngono lho maksudnya iki. Jadi seperti itu. Nah, kuwi mau. Wah, ngantek cerita dawon lakon ngantek curhat masalah kehidupan barang. Yang jelas muga-muga iki dipahami, geng. Panganane ngono kuwi mau. Di sini hanya satu ampas tahu. Ampas tahune sepiro, ukurannya sepiro. Wes gak harus podo. Dan karena ini kambingnya kambing seni, batasane kuwi mek ukure mareme awake dhewe, dan hasil terakhirnya bukan ditimbang atau dikilo, jadi diarah-arah. Wareke sepiye? Ukurannya mek disawang nih, geng. Oh, ya wis lah semene wis marem. Oh, kurang marem sesuk tambahi. Itu karena hasil akhirnya kita bukan tertumpu pada kilo. Jadi ukuran untuk pernah ada apa-apa nimbangi per jenis. Maksudnya? Iki wedhus siji iki kudu semene on ngono. Yo ndak. Awake dhewe ukurane piye? Ngira-ngira. Delok wedhuse mangan kurang apa ora? Kurang apa ora? Wis mek kuwi ya. Kurang yo ditambahi. Sesuk porsine ditambahi neh. Ditambahi neh. Jadi tidak ditimbang kilo karena hasilnya nanti kan ora ditimbang kan. Iya. Ukurannya marem. Ukurannya marem didelok. Wah, ya wis ngene. Wah, iki aku tak pengen rada tambahi titik ngono. Maksudnya hasil akhir ora dikilo mengene, geng. Lek pomo didol kuwi gak ditimbang ngono lho. Kecuali kalau hasil akhirnya ikut ditimbang, jadi kita dituntut untuk pertumbuhan kambing itu setiap gerak hari atau gerak bulannya ben supaya tambah bobot. Lah kita nggak dituntut itu, jadi kita iki ada barang sing marem disawang lho ya berarti dipakan kuwi
wah aku marem ini, lah aku marem ini, muga-muga wong ya melu marem. Hanya itu batasannya. Beda kalau mungkin sistem penggemukan ya harus tertata kuat, perincian per kilonya. Jadi kita macet bingung mesti enak loh sentekon ini. Ngono kuwi campurane tanggunge sepiro, ampase sepiro anu. Yo gak ngerti, geng. Yo meng biasanya mengukuran total. Kalau total ini sedina biasanya kalau penuh 4 masakan. Lek rodok pas sudah 3 masakan, pas separuh koyok pas kondisi saat ini kan separuh Mas Gun. Kondisi isinya 2 masakan ngono kuwi. Terus masakane ditimbang sak masakan iki pirang kintal lah. Kuwi ndak tau nimbang, geng. Terus per ekernya ini harus segini kilo, ya gak tahu ngukur ukurannya iku mau. Pokok siji lek kakean mencret ukurannya kuwi kondisi wedhuse iki enek keterobolan tentang mencret, ya kita rodok dibenak. Wah, iki rodok kakean sing babakan iki. Ngono. Kalau aman-aman saja dan disawang penak ya dilanjutkan. Jadi ukurannya seperti itu. Tapi intinya itu tadi. Jangan dibuat sulit peternakan kita, yo aja digawe rumit wis ngene. Lek digawe terlalu rumit untuk menangani peternakan itu wis lek menurutku wis anggur gak usah dinyangi, geng. Marai apa? Nambah-nambahi beban pikiran dan beban hidup. Ngono ae. Jadi jangan sampai ngene imeke ben aja sampai peternakan iki terlalu rumit ngono, geng. Kok lek rumit wis akhirnya imeke renorno. Ngendoni wong ngarepe lekas ingon-ingon, terus sing wis ingon-ingon jalan rong tak temu pakane yo malah ceklek. Wis anu piye ya? Bahasane piye? Bahasa Indonesiane piye? Lek basa Jawane ngene, aja dibikin rumit lah, digawe gampang-gampang ae. Lah piye carane digoleki, geng? Dipahami, dimengerti. Wis to lek dipahami penak. Penak dinyangi iki penak. Dinyangi iki penak. Lek gak paham ya kuwi mau. Iki engko jadwale apa bar iki. Bar iki engko mangane apa. Kan bingung. Tapi kalau dimengerti seperti ini Pak Puh. Dijalankan lah ini dicoki apa. Itu kan jadwalnya dia mengerti. Wah, iki harus tak kasih gini, ngerti. Jadi yang terpenting lek menurutku lho ya, ning ya aja kudu padha. Kalau menurut kita peternakan itu kita pahami dulu. Kita berusaha, kita mengerti, engko enak gen dinyangi. Aja sampai belas gak ngerti. Lek contohnya belas gak ngerti nih, isuk seperti aktivitas pada saat ini pagi, tangi turu, agar nandangi apa ya? Iki mumet iki engko. Aku iki engko bar iki wedhus tak kapakne ya. Tapakan ora ya. Lah iki kan rumit. Baikku tak tinggal dolan urung tapakan. Wah, aja. Kalau bisa kita buat enjoy, langkahnya tepat. Pas, jadi ben orang nambah-nambahi bebannya. Lah dia nyonggo awake dhewe mumet iki wis tambah-tambahi beban, akhirnya nambah-nambahi ngendon-ngendoni ana. Terus ngidul, nambah-nambahi wong ngendolek arep ngingu, semisal wah kaya peternakane ora dadi. Pangan goleki pakan angel. Angel iki ndak pengen ngerti. Ila ireng. Gak meneng. Nah, iki neh manfaatnya oke, geng ngingu wedhus pokoke lek kita pahami ya, manfaatnya oke. Nah, kita mempunyai anak usia 7 bulan. Susune ya, susu wedhus. Iki aku iki walaupun mangan rapatek tahu awake garing ngene iki lek arep tak pamerne apa mong kondisi secara fisik iki ya wis kaya ngene, tapi ngene biyen ndak ngene, geng. Iki biyen ndak ngene. Iki karena terkikis usia lho. Usiane ya wis meh 27. Separone, geng. Iki nganu, sementing etes ngono kita tiap hari keluarga ngombene susu kambing tawa. Yo aja diterokne, langkung gak enek susu tawa kowe engko golek angel pengen kaya kae. Langgo repot, jangan dipersulit tuh. Imong teko ndi iki mong kok blayang bulang gentah. Nah iki. Nah, nyapo iki kok dadak blender, dadak anu ngene iki karena kebutuhan dan ndak dipodo. Ning ngerti langkae. Ngerti langkae wah iki kudu ngene, kudu ngene. Ini berapa jam Mas Gun ini? 35 per cek. 35 jam. 35 menit. Oh, 35 menit iki.
Oke, iki dimanjakane sing gelem delok ya, ben sampai katek nanti sampai isa-isa. Terakhir apa Pak Boh? Terakhir Nyapu. Bah, hah? Saisa. Iki engko anu nyapune tak omongne tok. Bar iki isa-isae. Iya. Masalah lek tak lengkapi 2 jam, geng. Iki engko samarku sing delok munek-munek le suwi-suwi. Jadi langkahe bar dicombor, bake dikukuti. Diisai, ibaratnya ae bar madang nggih piring, kuwi ya diisai. Biar nanti lek tinggi mangan kancane gak gila tilase. Tapi lek diisai engko pemobak gantian kan yes ibaratnya gitu. Terus piringi bake iki ya diresiki, mari ngono terus latare iki diresiki, disaponi, iki ya disaponi. Dan itu finish. Setelah itu bonus lek awake cek sir utawa kita butuh hiburan guyang wedhus jadwale ngono. Tapi gak wajib, geng. Sing wajib makan iki. Karena gak dipakan iki nutut anu nyambungi nyawa. Tapi kalau guyang, ngethoki kuku, perawatan luar atau perawatan yang mungkin cara wong ngono macak klamben, cukur, iku lek gak klamben gak cukur kan bangga urip. Tapi lek gak mangan bisa berbahaya. Jadi kimeng sing kita bahas untuk jalannya peternakan tentang urip uripe wedhus maksudnya iki itu dipakan. Tapi engko bar iki aktivitas iki apa jenenge iki guyang gak wajib, geng. Guyang gak wajib. Kita sering kali ditekoni guyange pirang dino pisan. Kita ngomong lek enek sing bendino, enek sing kuwi gak wajib. Kita sendiri diukur dhewe, awake diukur dhewe. Lek pengen resik ya guyangan, nek pengen wis ngono-ngono ya kok aja kudu padha. Dan jangan dibikin sulit seperti itu saja. Iki apa ya? Divisi Mas Gun ya. Monggo, derek. Aku samar kule blenger iki sing delok iki. Sing jelas kuwi mau jadwale. Comborane ngono kuwi mau dipakakne dan ini sampai makan urung sampai isa-isa kan sudah mau ditutup. Jadi bar wingko bake diisai. Tapi rarane tak sambungne nanti kita sambungkan di video ya. Iki padie wis siji lambene sing ngomong ki wis rada uang-uang kiyu ngono. Apa dirokoki saya ya? Seperti itu. Jadi di bar disai bake wi mau lho geng sing diusui wi disai bar kuwi disaponi ade pakan tempat palung pakan. Mari kuwi iso disaponi ngisore nggen emper. Bar kuwi latar wis iku keri dhewe. Kalau babakan guyang-guyang ngene iki kuwi bonus. Garek ngukur ae dhewe pengen resik ya digoyang, gak pengen resik pokok urip ya gak usah diguyang gak apa-apa. Diukur dhewe. Jadi seperti itu. Ini mungkin topiknya seperti itu, geng. Topiknya aku lali, marai menite kedawan banget. Dan sering kali ditanyakan dan juga sering kita buatkan konten tentang pakane apa. Jadi lek kene pakane iki wis enake ning daerah kene apa utawa kuwi limbah pertanian kayak limbah perusahaan kayak kita gunakan sing wedhuse ora mendemi dan wedhuse nyaman seperti itu. Kalau jangan sampai ingon-ingon iki dipersulit dan menambah bebane ae dhewe uteke ruwet. Iku lek nambah bebane bisa tak kopen iki engko mestian. Jadi pokoknya dibuat enjoy, diukur dhewe sepiro nyamane wedhuse, sepiro nyamane sing diopeni. Jadi seperti itu. Tak baleni neh bahane ampas tahu, kangkung kering, es 20, kuwi bahane kondi lek tuku. Wah, lah kuwi pakane duit. Memang kita nggak punya lahan, pengen iso ternake jalan ben kaya kancane sing duwe lahan, yo kita yo ngetokne duit, geng. Karena yo kita nggak punya lahan. Jadi seperti itu. Ben supaya keinginan kita tersalurkan mek gara-garane ora iso kuwi. Jadi kalau ditekoni entake piro ya gak ngerti, sing jelas globale semene ngono. Badipo rugine kita yo ora ngerti badine piro. Lek dagangan badine tak omongi biasane pomo belanja 10 juta, payu 1 juta. Ning kuwi mesti lek 2 tahun pisan karena itu mesti wedhuse kontes. Sing mesti lek belanjan 10 juta, badi 500.000. Itu jenenge kulak belanja, jenenge dagangan. Tapi lek panganan gak tau ngukur. Gak tau ngukur ya, Pak kok? Apa ya? Gak tahu. Entake piro ndak ora urus ya? Ora urus. Wis ukurane piye? Marem. Ukurannya ya penting wedhusnya marek, nyaman. Wedhuse nyaman, mek kuwi tok.
pokok badi rugine gak ngerti tapi yo badi rugine yang jelas ya pokoknya peternakan itu jalan mestine lek rugi gak betah lek suwi-suwi ngono ae. Sapa neh iki sing rung diomongne tek ketoke ya iki mau bar iki mau disai bar disai saponi resik bukan siji-siji diomongne langsung ben dibeh iya. Daripada anu kedua keuntungannya lek pomok bolo konco nggak cigrek, ketiga ae dhewe nyawang nandangi penak, terus wes banyak sekali tuh peduse ya nyaman, jadi seperti itu. Oke, muga-muga ini bahasa dengan keterbatasan bahasa yang kita ungkapkan ini muga-muga bisa dimengerti dan bisa dipahami dan juga bisa bermanfaat dan bisa menjadi hiburan panjenengan, menjadi teman layar kaca panjenengan, dan supaya kuwi mau satu supaya bisa bermanfaat dan menghibur panjenengan semuanya. Oke, semoga video ini bermanfaat. Temanya wis rata baleni neh dari kandang bakoh Selo Kajang tentang menu pakan yang sering kali ditanyakan teman-teman, kita buatkan konten. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singo barong macan gimbong. Awas, mana dadamu? Dadaku. Di dodo, yo bau. Wei. Kosek. Ayo. Ayo toh. Singo barong macan gimbong. Awas. Mana dadamu? Dadaku. Di dodo, yo bau. Wei.